Cikoko bro. Ayo mas, lepokno mas. Cio logo Cikoko bro. Ayo mas. Rada dono-dono ya keneng Din. Emak aku nek dhewe. Ambek aku. Ya. Aku kan takut. Nggih, salahnya mbok jeneng salah. Ya Mas Sri. Aku meh muni Sri ngono. Oh, padune. Yo kene. Monggo, Pak. Tekan kene. Aku ra ya bocah dene tekan sana. Nggih. Lah nggih. Hati sampluk baki ngene. Apa kowe ra kelingan dolan ning omahku. Kowe ngopo? Ana latar padha lelungguhan karo aku. Eneng apa to jane? Aku tak nonton. Oh alah ya. Wong pipis. Iya. Titin Fernanda lho iki. Abang Kempi. Berlian musik. Abang Sri. Apa sayang? Yo najan aku bocah gunung. Yo gunungmu ayo.
ya Tin ya. Kapan nih mundur ki? Ya kene kita. Kok ngerti-ngerti ning kono, tak Ya kancani. iya salah nyebut jeneng salah kuwi mau ora tak kancani kok. Iya. Mas Kempi. Ayo Sri. Ayo Sri. Masukin Mas Sri. Sri ngadmin, Bapak. Apa kowe ra kelingan dolan ning omahku ana latar padha lelungguhan gegojekan karo aku. Matur suwun Titin Werna saking terima kasih Yogyakarta. kembali. Moga kasung kelenggahan malih sikit-saken anggapan lenggahan. Yen ngapunten dumateng para tamu kiromatan menika perkanca saking rencang berlian musik kula sikit awetawis